Parjo nanti mah. Peduli lagi inflasi, jangan duit, direwangi kredit, sarene wis jodoh, apa-apa duwe wong loro. Tapi wis duwe sapa de? Lambe iki ya duwemu. Janggut jani rek sapa de? Janggut iki ya duwe. Pakaiane duwe sapa de? Pakaiane ya duwemu. Apa nek? Mesine ana sing duwe. Wae sapa de? Mesine ana sing duwe. Duwe sapa de? Mesine ana sing duwe. Apa-apa duwe wong loro. Lambe tipis duwe sapa de? Lambe tipis ya duwemu. Irung mangi duwe sapa de? Irung pesek kuwi duwemu. Lambe dumle duwe sapa de? Lambe glawir kuwi duwemu. Pakaiane duwe sapa de?